Sekedik mawon nyuplik sitam kitab Durrahun Nasihin. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh saking Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam Atani teko ya Jibril malaikat Jibril teko ing ngersane Kanjeng Nabi lailatan maring wengi Lusufi setengah saking wengi bin Sa'bani saking wulan Sa'ban. Malaikat Jibril iku teko ning tengah-tengah wulan Sa'ban, berarti malam tanggal 15. Malam itu disebut Lailatul Nisfu Sa'ban, malam pertengahan bulan Sa'ban. Berarti malam tanggal 15 panggih. Niku malaikat Jibril teko ning Kanjeng Nabi tak suka ngeriyen. Wa qala lan dawuh sing dawuh malaikat Jibril, ya Muhammad hadi lailati iki wengi tamtahu kang buka fiha ing dalem wengi mau abwaban samai lawange pira-pira langit dibuka pira-pira langit ing langit mau wa rahmati lan pira-pira lawange rahmate Gusti Allah taala. Jeng tanggal 15 Sa'ban Pak, di tanggal malam 15 rubah niku insyaallah jeng Senin malam Selasa niku dibuka pintu-pintu langit, dibuka pintu-pintu rahmate Gusti Allah. Kesempatan kula jenengan dumateng Gusti Allah. Dilanjutkan malih wa musolli mongko jenengan jumeneng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi nglakoni salat barang fa'arasa langangkat sirahe panjenengan wa yadaika ila sama'i langangkat tangane panjenengan ing atas ing langit. Fakulti ya Jibril takon Kanjeng Nabi ning Jibril mau ma hadi lailati iki malam apa ya Jibril, takon tenan Jibril. Faqalan dawuh malaikat Jibril hadi lailati iki wengi yufta'u den buka salamatin babin ing dalem 300 lawang minar rahmati saking rahmate Gusti Allah taala. Pak, jeng tanggal 15 ruwah niku malam 15 ruwah niku insyaallah jeng Senin malam Selasa niku Gusti Allah membuka 300 pintu-pintu langit, buka pintu-pintu rahmate Gusti Allah. Lah niki lho Pak, setahun pisan niki ing maneman Pak. Dibuka pintu langit, dibuka 300 rahmate Gusti Allah. Oyang firung lan ngapura sapa Allah Gusti Allah. Dan jan istighfar mesti di ngapura karo Gusti Allah. Li jami'i saking sekabehane manungsa sekabehane menungso, di ngapura sekabeh menungso la syiriku kejaba ora syirik ora nyekutoni Gusti Allah. Syai'an lawan liyan ilaman kejaba wong. Nah niki ngati-ngati Pak niki. Kabeh umat Kanjeng Nabi kok gak orang nyekutone Gusti Allah, orang banding-bandingane Gusti Allah karo liyane yang mengakui Gusti Allah pangerane gelem istighfar ing wengi mesti di ngapura karo Gusti Allah, mesti oleh rahmate Gusti Allah. Malam 15 Sa'ban 15 rupa ison yang Senin malam Selasa. Ilaman kejaba wong niki sing kedah diwaspadai Pak. Sapa sing gak di ngapura Gusti Allah niku? Siji kana syahiran, yaiku para tukang sihir. Tembaran tukang sihir mboten benaran Pak. Mboten nggih alhamdulillah berarti muga-muga bejo dosane kula jenengan. Kok ana tukang sihire, tukang santete ora di ngapura karo Gusti Allah. Siji tukang sihir gak di ngapura karo Gusti Allah. Saya nomor kali au kahinan utawa para dukun berarti orang nyembah marang Gusti Allah taala nyekutokno karo Gusti Allah. Enak dukun betul maten beneran. Oh kata dukun pijet apa dukun ini? Oh dukun wetang pijet wetang. Oh maksudnya dukun itu ya ikut wong sing gak gelem nyembah marang Gusti Allah njaluk ning bangsa jin para setan. Lah niki ora di ngapura karo Gusti Allah. Alhamdulillah bandaran boten enten alhamdulillah nek kabeh nyembah ning Gusti
Maksudnya dukane ya ikut wong sing gak gelem nyembah marang Gusti Allah njaluk ning bangsa jin para setan. Lah niki ora di ngapura karo Gusti Allah. Alhamdulillah bandaran boten enten, alhamdulillah nek kabeh nyembah ning Gusti Allah mayoritas Islam. Sarta mbah nggih. Mayoritas Islam alhamdulillah. Baik. Sing nomor 3 amusyahitani yaiku wong sing bermusuhan. Kok sakniki jeneng gadah dendam, musuh-musuhan karo dulure, musuh-musuhan karo tangga teparone, mongko ora oleh ngapurane Gusti Allah. Berarti jeneng tanggal 15 Ruwah niku Pak jeneng mau swasa niku dilepasno, ora duwe rasa dendam, ora duwe musuh. Bedang musuh mboten berarti. Aduh, nggih pun sewengi niku dilepasne pate gak di perasaan dendam dilosne wis. Aku ora dendam kok ngono. Ben oleh maghfirah pengampunane Gusti Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjutnya malih napa sing gak dioleh ampunane Gusti Allah niku? Aumut minan khamrin yaiku wong sing seneng utawa tukang ngombe khamr minum-minuman keras. Piye iki? Muga-muga ora enek kula positif wae. Yang tanggal malam 15 Ruwah niku malam nisfu Sa'ban niku nuwun sewu pun ngantos minuman keras, pun ngantos nglakoni mabuk. Aja mendem eman-eman gak oleh pengampunane Gusti Allah. Eman-eman Pak nisfu Sa'ban setahun pisan diempet nek mendem, aja nganti mendem. Lagep nggih. Alhamdulillah, aku kalau yakin beneran bebas yang mau mendem, insyaallah. Positif mawon tuh. Mungkin enten yang mendem itu ngesak nambah hawa nih, ning akhirat pertanyaannya jeru nih. Lah jamu tuh lah iki. Wis ramelan lah aku. Aduh, malah mendem wedoan iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, lanjutnya malih wah seru deh kan. Yang nomor selanjutnya yaitu amusuran ala zina. Iya. Utawa sing seneng lakoni zina. Zina niku berarti piye? Ora hae, ora nggone dhewe, ora karo bojone dhewe. Kok nglakoni niku ning malam susah ban apa nggawane niku moko jelas ora oleh ngapura ning Gusti Allah. Insyaallah beneran bebas nih ya, beneran insyaallah nih. Nih Pak RT ngertos nih. Aman alhamdulillah nih. Alhamdulillah Bapak aman deh. Alhamdulillah nggih. Selanjutnya malah napa? Iki rada bahaya malah niki. Au akilan riba. Yaiku utawa wong kang seneng mangan riba. Riba niku napa ta, Pak? Nganakno duit lah iki lho. Ngati-ngati, Pak. Wulan Sa'ban niku kok wong gelem nganakno duit mongko ora oleh maghfirah oleh pengampunane Gusti Allah. Bener enten mboten, Pak? Alhamdulillah, mboten enten nggih. Alhamdulillah. Lah niki saling nyimutke malih ulang Sa'ban niku prai nek nganakno duit. Kok sampai nganakno duit mongko gak oleh maghfirah ora oleh pengampunan Gusti Allah. Sampai niku ten Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dipun persani Gusti Kanjeng Nabi niku mersani tiyang niku mangan woh ning wohe ritok. Uwete akhire ngetakno woh ya bisa dipangani karo wong sing ngoten niku. Takon nang malaikat sing sapa iki malaikat Jibril? Umat panjenengan sing seneng mangan bahan riba lan seneng mangan bondone bocah yatim. Kok seneng ana duit mangan barang riba, senengan mangan bondone bocah yatim, ora oleh maghfirah oleh pangampunan Gusti Allah, benjing ten akhirat ning neraka mangan woh-wohan sing akeh rine. Iya Pak. Durian lah enak Pak. Oh durian nongkrong jembon rambutan ngoten iki. Ya wes. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi ulang Sa'ban iku dibeban saka dendam.
Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi wulan Sa'ban iku dibebana saka dendam, duwe musuh dilepaske rasa musuhan, rasa mangan dengan riba, ora oleh rasa sementara gak ngombe sik wis, gak khamar mboten mabuk-mabukan. Lawan malam nisfu Sa'ban. Ya, eman-eman Pak niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditambah malih akol walidaini wong sing duraka marang wong tuane. Kok enek anak mani karo wong tuane, duraka marang wong tuane, mongko ora oleh ngapurane Gusti Allah. Apa wi? Wong teko. Wis ya mbak mawon pun. Nek minimal napa? Nek tiyang sepuh dasik gesang, aja pisan-pisan gawe lorone atine wong tuwa, nek orang iso nyenengno atine wong tuwa. Termasuk jenengan ngaten iki jamaah tahlil ngaten iki Pak, niki termasuk ngabekti marang wong tuwane, bentuk ngabekti marang wong tuwa karena wong tuwa sedo jenengan dak ngabekti nih kirim doa tahlil, kirim Fatihah niki mboten langsung jenengan pun ngabekti marang wong tuwa. Jadi bejo-bejone wong gelem melok jamaah tahlil minimal dadi anak sing ngabekti marang wong tuwa. Lah niki lah alhamdulillah kalau jenengan dadi jamaah tahlil ngaten iki tondo ngabekti marang wong tuwa. Malih autamama yaiku wong sing adu-adu. Adu-adune tiyang sedaya napa tiyang jeler Pak nggih. Oh kabeh. Ning tanggal malam 15 nih Sa'ban, isu Sa'ban nek saged niku utamane malam Selasa njeng ben malam Selasa pun ngantos duwe perasaan dendam, orang duwe orang gibah, orang ngrasani tangga ya ora adu. Dijogo Pak niki malam sewengi niku dijogo saestu. Niku 300 lawang rahmate Gusti Allah, 300 pintu lan kebuka ngapura dosane wong sing gelem njaluk ngapurane Gusti Allah. Napa sing jelasan mungkin kula jelaske. Sing terakhir napa? Au Fatihah rahimi yaiku wong utawa wong sing seneng mutus tali silaturahmi. Lho jenengan tadi skres karo dulure, karo tanggane ing dina niku rada wawuhan Pak. Rada disepuro disopo nyambung silaturahmi kersane oleh pengampunane Gusti Allah. Kadang wong Jawa niku karo nek wong Jawa niku kadang wong liya akrab, kadang kalau dulure dhewe ora akur, kadang niku Pak. Kadang, tapi insyaallah bandaran mboten enten insyaallah. Oh aman ya alhamdulillah. Jadi 9 golongan niki wau ora oleh ngapurane Gusti Allah. Fa inna mangko sak temene walai wong-wong sing kabeh mau la yaghfirul lahum ora oleh ngapurane Gusti Allah, kabeh ora oleh ngapurane Gusti Allah hatta sehingga ya tubuh gelem tobat oyang ruku lan ninggal dosa-dosane. Kok ngelakoni sangat perkara jenengan ngelakoni yang tobat dan rumangsa duwe dosa njaluk ngapura Gusti Allah insyaallah mesti diampuni karo Gusti Allah. Lah itu Pak kesempatan iki malam nisfu Sa'ban. Allahumma sholli ala Muhammad.